Untuk bapak kula sekalian ibu pilih sing saged juga nyawisi bapak Gugur Gunung satu karya besar dari almarhum Ki Narto Sabdo. Gimana sih Semarang? Nyanyine arung buyang. Pengayu gawe sawangen lintange kang lagi ora aman ya. Aku lali tak kira nek wengi. Lo. Yuk. Amping-amping ning dure mega jroning ati rasane mung ayem aleksanan apa kang sinebya alon-alon ya wong ayu sing ngenteni Pak Joko. Ali
sinawang Kambangan sorot tanah rambut aja ragu wong ayu dicaketi Pak Joko kaya-kayane sliramu wis suwe ora nyawang lintang lan mega ana ing dhuwur panas iya pinara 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 ayo bas bapak menawi badhe juga Konco bapak ibu Pak Walimin monggo kali goyang Siuk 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 ayo dong terus piye wong ayu kalau kaide bulane mesem amping-amping neng dhuwure dipeni yen to sinawang amyoreng sorot lintang rambut ayo mas Bangga Bojo Batinun terima kasih asik boy keluarga besar Pak Somati yuk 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 wasik terima kasih dulur-dulurku semuanya semangat kalau kaide lintangi mesem aduh amping-amping neng dhuwure mega jroning ati rasane mbong ayem piye mas akale kesanan opo kang sinatyo dek sini dong oh ya dek diparingi bapak dek ja ayen ranyadek rasane kelo ning ati
sorot lintang rembulan. Jus Mbok sumpah aku lagi nyanyi iki. ning topik kayak dibawakan tan mantap. Ojo Mas Teguh Sugeng Laras monggo Mas mbok pilih kepareng jumeneng joget beksan iya saus Lamun weruh siramu kadang iki ana merah saremu rasa tresno kang ande sarwa mikir iya tanpa iso jejer koyo ra iso ngoncati saben ati tansah kudu ati ananging aku wedi bloko ukasane Yo. kemaharo tresno sadar aku yen ketulung nanging caket sajroning atiku denganku nandang tresno iki wis kinodra sakdermo nglampahi ulo sabah sapa ngendut datat atiku wis kapilut sang eboku ngangasaku lamun bisa Mas Teguh secaketan sliramu ayo Mas Teguh jumeneng monggo monggo matur nuwun Mas Teguh Bos Teguh alon-alon lo Mas Teguh senengane yo kesusu lho alah-alah Yos ya ya lamun weruh sliramu tapi iki anane Duh, nah. saremu ah rasa Duh. tresno kang tak ada sarwa mikir ati Yo. tan bisa jejer koyo ra bisa ngoncati yo saben keluarga Mbah
ember pesta rombongan rawuhipun sembah nuwun. Pamit duka pangesunipun. Mas Teguh. Yos. Bonus lagu apa? 12 menit. Mana? Jos. Matur sembah nuwun Mas Teguh nggih. Sakali Mas Joko monggo. Rasa luyuran anggone iseng tak sayang mubeng-mubeng mikro esok awan nganti wengi teman yen nganti liyo tireng tak sawang tambah nganise tiba bunga yen takon nyanding ireng ora gampang atiku ketiban liya di podang andutut adi keprakan ora mando atiku sak soyo ndokro tak senani sun pikat
beban liya Si podang dan andutut ati kepranan ora mandung atiku sansaya tutru lakranani suntikan puluting bencong Lajeng kenapa? Lagu ora sasuwe langsung dipun lanjutaken Roro Jonggrang. Mangga Mas
Tado. Ayo Bu. Ya. Keluarga besar konveksi Rawa Buaya. Yo, yo, yo. Jembleme pinten, Mbak? 5. Pintenan. Jemblem monggo. Oke, siap. Ada pembahasan. Pak Tyson, monggo. Apa, Pak? Pak Tyson, Dek. Dek. mabok nggak ya? Dek, aku penasaran. Apa bener seliramu nikah dengan Jemblemu mesti wae yo enak tenan. Yo. Terus Ali Aku wis ora. konveksi Rawa Buaya. Terima kasih Bos. Hey. Aduh. Luar biasa Big Boss kita. Ada AMP Production Indonesia. Mas, lurut siji Mas. Lurut siji. Ini Jember. Dek. Ayo Bunda. Terima kasih. Alon-alon roman. Saikine aku kepikiran. So kapan aku ngincipi jemblemu. Angen-angenku ku ono bundunan. Iso tak pangan sadurunge turu. Ayo Dek. kaya wong sing mlebu bulan. Aku iki yo ngidam jemblemu. Saumpama kudu tuku larang. Terus piye? Randuwe duit wani dodol sepatu. Aku nyidam jemblemu. Terus Jemblem sing kuwi dik. Ala-ala lho, mosok ora ngerti dik. iya jemblem sing mbok mbok laku. Hey! Oh! Kamu kok begitu sih? Terima kasih Bapak dulur-dulurku semuanya matur kayu. Selamat malam Rawa Buaya. Ayo sini sayang. Keluarga besar Bosoko. Yo! Ayo Bunda. Asik banget doyannya ya. Asik Pak De. So. Adik, aku penasaran. Okonya bener kowe dodolan jajan. Nyaman kowe sing bakul jajan. Piye Mas? Mesti wae jajanmu ya enak tenan. Yo,
Jemblem sing kuwi. Aduh. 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 Sari. Aku masa ora ngerti. Yo jemblem sing mbok kembal kuwi aku kecap jemblem sing. Jemblem sing kuwi. Asal masa ora ngerti. Yo jemblem sing mbok kembal kuwi. Kalau tadi ada nyidam jemblem, sekarang akan menikmati big boss kita kawin kontrak. AMP Arsian Music Production.
informasi dari Bapak Hajat, 2 buah lagu lagi acara Oke. kita tutup.